Sasan kepol nyongke ngantuk kesel arek sinau barang terganggu karo Sasan nek mamah ngerti ke. Ya karo gelem ngasai kok mah nang omah ke mbok ora turu tok. Ya tapi kan ono mama pekerjaan menjadi ringan. Pokoknya mama kudu ndang cepet bali kok luweh wis kesel kaya ngene iki. Sesuk bene Mbak Farah nyusul wae. Nek misalkan wis rampung kuliah wis prei baru kon nyusul dhewek. Pokoknya mama bali dhisik, mlaku ora apa-apa sementing tekan kene. Ngomong dhewe, kok kene mlaku rono ya 7 dina lagi teko ngawur. Ajare mau